yang lupit, yang melaku-melaku ya, diutus karo Gusti Amir Hamzah. Monine kongkon nganakaken dana driyah atawa nganakaken dana pitulungan maring sapa bae sing lagi kepengin ditulungi arti. Yang suarane sapa kaya ngrangin nemen pundi anak apa sih? Leleng dingin lupa. Geni hati mahantiraka malingat ketan nono ngajap mering mami. Wong urip pas senengane turu bae raemu. Kula tutup. Aja ganggu teli wis rendeng. Ganggu apa? No. Leng ae de de mlaku-mlaku sajroning alas Kyai Lurah Klupit kelawan senteng sadalan-dalan nindakaken laku dharma bakti dana atawa menehi pitulungan marang manungsa ingkang butuhaken. Sanadyan ora duweni banda kelawan ora duweni dunya tanging perintahing sedekah ora mandekaning dunya nanging sedekah bisa sedekah rasa, sedekah dana rasa, sedekah kebijakan, sedekah marang tenaga. Usat tawan-tawan tiparin tatining gustine Amir Hamzah lawan Umar Maya wontening serat menak sembalani Lupit alias Dul Bahlul atawa Dul Bahlul dipun derek akan kalian ingkang rayi pasangan tetap anggota Banser arane Slenteng bucai pendek akale sehat julik pinter marang samu barang seneng elingaken marang kang lagi pada nandang Luput seneng beneraken marang wong sing lagi keblusuk marang kesalahan. Mimiji mangga dipun sambut ketembangan cara parahyangan atau cirebonan kidun-kidun salam dumateng para muspika dumateng para pejabat-pejabat pemerintah dalam tanggapan wayang ini merelakan untuk menutup jalan dumateng para sedulur-sedulur sing rumahnya terganggu ngliwate tangga teparo sing kebebinan kebudegen mergane Mas Tarno duwe gawe nanggap wayang dalang ngutus njaluk dipangapura njaluk dipangapura njaluk dipangapura ora saben dina iki etung-etung panjenengan krawan kula Mimi Ici nggih anggere mboten dipun pangapura badhe kane ngaya sadayane kang dumati meng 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 kaya wong pagi anteng metu apa wong bener digawe salah manjat semplak grawil kropan layu-layu aku bisun sing kebangetan nasib bisun sing lagi kebangetan ewa lele
mimi ici nyanding kang slenteng ayo padang goleti maring katentremaning pikir wong urip ning alam dunya aja nuruti marang hawa nafsu angkara tapi menungsa sepisan-pisan bae mikir marang tentreme nggih laras larase sing bener kon sing hati-hati bener bener urip mung sepisan ya. Ana pribasane gunung kembar mungging ning dada aja ilok nutugi amara nafsu nafsu sing mantak keduhung ragane sing katempuhan digoreng cu ragane sing katempuhan pikri pikir-pikir wong urip ning alam dunya kowe mung sepisan iki nggih dadi bayi sepisan dadi perawan sepisan dadi wong peot sepisan idih dadi wong lara sepisan mengkone akhire mati nesepisan laras kon lagi SMS-an karo sapa Ruki matan melolong mata mulang ya Allah, lagi penak-penak adi pedot. Wong penak pe anger kepenaken ya ora apik, ora apik. Ora penak. Barang anger ning burine sarwana en ora apik. Contone wareg-waregen. Terus seneng kesenengan. Ayu kayu. Ayunen. Wong taun duwe bojo pertama ayu nemen, Ci. Bojo ndi kuwe? Bojo sing wetan ta bojo sing kulon? Warung pring. Bojo ndi? Punya tau main pagro ya usah pentingnya di dodo si pagre nyong tinggeng barang wis bojone nyong mati kelilipen kelilipen apa kang? Kelilipen bantrik kelias kue bojone nyong yang tau tukaran karo tukang dandan gendeng sih tukarannya pribenjar ya karena gendek kok terus enda sok gendek kok ngonger langsung dicabut karo malaikat mati dia dalam keadaan turu wong ora betah melek temen ana ki rezeki seret kaya kanapi jar Ustaz Sarif muni nonton wayang golek cari karo ngiler bojone nyong ci rimen lagi mantan anyar karo nyong tukaran karo tukang gendeng aku ceritanya bojone nyong kan lagi digarap karo nyong dih angkruk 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 nyong ceritanya ya wong melung nemen suarane ya Allah nyong ceritanya takon takon primen mama oh ngundangnya mama iya ya bakul blono semboran ya ring wong wadon ngundangnya mama dih menghargai temen. Sebagai wanita ya. Mama Gun gak kue? Eh? Mama Gun gak kue? Cerek remo aja ngiling-ngiling nasuk ora kue maksud deh inget-inget aneh kae aneh apa aneh kak aneh kalet bis kelalen pas lagi susah karo kae omek-mek apa gapit gapit? Nyong mas gapitnya apa? Ngeroki kae om ngeroki gapit nyong mas darah anak lara aja lara mas
pokoknya nyong naro males pan gebek kuping nyong. Batinya apa sih Bapak? Ye, nyong putusnya nang kene. Pikir Maris tau? Lewat dekat dulu we. Primen? Oh, putusnya nang lapangan gue, sambungin nang lapangan gue. Gue Mbak Roto. Manoto ceritanya seneng karo Gunarti, bareng Gunarti dikawin karo penyaron Satria Laras. Langsung. Penyaron Sugi. Oh ya mangkat ke. Karena mangkat kalau orang cuma duit. Lah gue nyong lagi, nggak ada bojone nyong ya cih. Dulangi, gue nyata. Angkru. Muat tuang kru kangkru tanya orang nganggo kia orang nganggo sarung oh sarung kita kelurut nengke jadi kan iskah silit teh ya Allah kue bokongnya ireng kah mas mas sing eling mak suke bokongnya las lasan kah sikah las lasan raimu kisngarane bokong bangir ya warna biru kayak aku warna biru. Lah kita bojone nyong tak takon nyong. Mama karo kaya angkru. Besok pen duwe anak lanang apa wadon? Heeh. Lah kok bojone nyong jawab. Jawabe primen. Emang sepodo-podo asih nang dhuwur. Heeh. Lah kok tukang gendenge marani nyong ora terima. Bisa nek terus sini dhuwur atine nyong melu numpake bojone raimu ayo. Kening nyewot. Eh? Ini sewot. Lah sing nang dhuwur tukang gendeng sih. Eh, Bimen? Weruh kowe. Weruh apa? Weruh lagi ngagrok satu. Ya orang bojone nyong ta wong arep tak barep ayo kowe rumil men. Kuwi aja kaya iki, kuwi aja kaya iki didi. Kadang kaya wong bujel temen ya. Kaya karo didis. Kayak tutup yang termos. Makanya kayak nenyong kan kayak sing ngendang caipong kowe. Agus. Gede tapi cendek kayak tutupe termos. Pada-padaan apa primen? Rem gawongnya dipatak bang set. Wong sampean kowe anger. Nyong anger gugah sampean tuli halus, kowe kuwatir kak. Sebab e. Lah sampean anger tak gugah mesti kelangan duit. Mesti nyong neboki. Bangsane Nardi kon ka. Le, sampean ta anger. Turu kowe digugah cepet anger pas tuku sarapan. Ana pokok setan kanapi mesti tangi langsung. Kaya ge ustaz arep ustaz kanapi pokok bonusin mung turu, tok turu tok. Ya Allah kaya. Ya saja kesuwen. Ora sa apa-apa nang degelan-degelan apa. Ya kowe lucu ora lucu ora apa kan aja kakek rundang runding lucu pang gua wis kon sing mangsane ndaleni Kang saiki takon Kang takon apa bisane malaikat kuwe gawe wong wadon luwih gampang timbang wong lanang sehingga jumlahe wong wadon kuwe luwih akeh prime ilmu ni jero ya kon wis sing kanane lah raimu santri ka ora ngerti sing kanane sing di sing lauful mahfud lha wong jare pekarep raimu aja ngemek-mek ndak sing nyong kon ora cekel tapi ning ngene kon apa sih kon mangkate bareng kan ngene kon gendut raimu pengasane dereni nyong duwe di kon seneng apa priwe sih gengsi nyong isin lah raimu anger pengen aneh kalau yang mari bayar be kurang seket penjeluknya mari nyong nyong orang ngambung-ngambung acan diterah senang undara nih kurang seket apa undara nih ngono ngora makan kepiting kurang seket penjeluk nyong ya iya undara nih nyong dilempuk dilempuk seger gani pir
taribe pirang taribus mantep karo arep ketung NU anep Jawa Tuna yu nemen wong katoke you can see you itu kamu can dapat si melihat kamu dapat melihat sarbo oh. Belaku karo meneh turuk ilok yang tawa eh? Ilok yang tertawa eh ya Allah, so kan orang ngerti saya ini kabupaten Tegal ora ya kabupaten Tegal saya ini wis apa kondang terkenal itu lembuknya saya lah wong warung remeng-remeng tak ngomongi boksin padang angger padang orak payu ya kowe di betanya lah kawong Tegale biasanya wong jadi bareng kenapa tau gak nyangka? Tau biasanya ngarane merki ngarane kaya gue bisa ngarane diberantas sih kan lah ngurus nyongta rosa diberantas gak ditigawek na umah baik sing api terus ngurus ditulis di tempat pelacuran Kabupaten Tegal gue nah, nyong tau kang diwaduli telembu waktu apa? Waktu kasih sosialisasi AIDS lagi kau neng kabupaten sih pendopo sih ya? Pendopo pernah nyong ngumpul nak telembu nyong wadi-waduli kang sendeng nangis nyong anggar ketekan polisi tapi itu polisi Tegal lo ya nyong ketekan polisi karo tentara susah bimen sih Sri arane sih Sri oh arane Sri Serigala iya mas lenteng polisi ada karo tentara anggar kasih lembuk orang bayar si primen loken ya aku dian pas ketemu si orang bayar anggar polisi pada ninyong tentara pada ninyong tak bayar kak terus primen yang tak omongi keh pun besok maning anggar ana wong kayak gue aparat tulipan lembuk orang bayar wong kontrol mbok mata pencaharian ngomong karo polisi ne karo tentara ne si ngomongnya pimen sampean dilembok orang bayar emang iki turuk negara apa ya ya sih darane kanggo rayahan wo gratisan ngarep kena penyakit sing nyangga ya dilembok ya ya Allah jahat seneng nemen nyong yakin ke buatin tegal di sini terembuk tok kayak nyong ya Allah kayak nyong lagi turun dadi tak kambung naning nardi ku semarai eko anak bayar minum sono tuli waras kenapa men waras aduh ya ngot didandani di penderna angel makang angel wis terserah bae lah. Sing penting yang wis ngelingaken. Kowe banser digretek kok. Aja men langsung lagi luru pangan. Cari nyong ditata sing apik ya. Lesean ya diurip-urip tapi ya sing tata lah. Sing primpen pan kaya ki aja didol. Kowe nang ya wong pimpin maning wong nyong ora duwe kekuasaan apa-apa sing duwe kekuasaan yang pejabat-pejabat Kabupaten Tegal. Ya gue telembukan berarti gue gawe rusak bangsa dan negara orang mesti aja ngomong aja gue Rika ya nak cerita kan apa telembuk pipisan gue ini jasa menyelamatkan masyarakat gue ngendi kayak Margadana kayak terminal Margadana kota Tegal kemien lagi bangun gue ceritanya yang kono mbak bujang gue anak memeti beli kepoting melanggerang koneng gili buk gedone telung gelugu dawane patang meter ya macet kabeh kang ya sing kulon kendaraan macet sing wetan kendaraan macet lha gue Ustadz Mustahid karo Ustadz Jenny Nadib ngono tahlilan ya ora lunga dong beli di tahlili ya tambah melungker ya ngono lah terus ke primen lah gue dilalai ngomongin nyong sendang primen kayak salah tadi oh usah nyong terus maring wandan waktu gue anak lembu karena
Fatimah. Bongkor soalnya. Lah kowe wis kon berjasa. Barang kowe telembuke nyincing akan kaya iki ngono. Set kaya iki. Lah kowe mau dibeli kepentingan kan ngaceng iki ngono. Lah gandeng dengal motornya jalan no bisa mana seruntul terus seruntul ya gue.